Bule. Iya, aku bakule. Kowe enggak, aku ae bakule. Iya, aku sing tuku. Kowe sing tuku, wong Jawa. Iki wong Jawa, ana wong Cina. Aku bakule ya, aku wong Cina. Nek wong Cina kan gawene mas-mas kan biasa ning tangan. Iya, dari itu ya. Nek wong Jawa kan sosok gang kroyong, makan-makan ngono kae. Nah, lek wong Madura kan enggak mas, tapi biasanya ning anting karo lek entune anu dekat ning untu ngono kita. Mas. Ini ceritanya wong Madura iki bakulan buah. Wong Cina teko nyang. Bu, apel ini berapa? 1 kilo 7.000. Ya Bu dibungkus. Lah kan wong Cina niki karo-karo demok-demok ngene, pikirane wong Jawa, ih wong Cina wi pamer. Heeh, pamer. Lah wong Jawa ini kan go kram. Melok nyang. Bu, rambutane iki piro? Lek nyang iki orang ini karo tangane dunekne, dunekne. Linjing, linjing ngono. 7.000. Bu, rambutane lha pele. Ngene kelincing ngono. Padha wis padha 7.000 ne. Kur nyang e. Terus wis-wis atine wong Madura iki wong iki pamer iki. Ngomong nyang neh. Terus wong Madura ne kan cegah. Bu, sida tuku apa ora rasa ora sa pamer kencang kelincing. Aku yang gawe iki lho. Aku yang gawe pamer ngono. Gitu ngono. Anak aku juga pakai, ya. Saya juga pakai, onge, waduh, masih kono malah nih untung mas kape, ngale mau anu nih mau coba dulu aja tuh, kacau duit, ya, kacau, lekar kira ini, ya betul.